Mah aku lho mah tukokno klambi mah. Kadang lho klambiku ya nganu gak sedeng barang, kadang ya keleke dobol. Masa ambek lho, apa bisa ngono kene lho. Kak, tukokno kok enggak? Kok niku lak wong tuane sih. Lakaran anakmu iki lah ya tambah lemu sih. Mangane lah ya akeh sih. Kan klambi wis cingkrang iki ya sakmene tukokno kok piro sih regane klambi, kaos-kaos oblong ngono lho. Lah yo piro sih regane klambi tukokno kok. Lho ya apa sih ada iki. Kan ku gak gablek duwean, Nduk. Olehmu Ono cuma kan ya ono keperluan lain. bojomu iku lho gak melanjani ta ya apa? Mas ya tanah wis gak dadi rekon iku ya anak-anake ya kudu melanjani. Delok duwe ayammu lho. Mungkin pun anak ayammu lho, Nduk. Ojo mamamu iki saken gak duwe duit. Mbok telepon mamamu apa papamu ya ayammu. Oh, putih sopo iku mangko? Ini timbangannya ribet. Wes saiki tak tukokne klambi. Kon kepengin klambi apa sih, Nduk? Kulo milih Nduk. Sembarang wis kok api. Kok api ngono papan Jawa saken aku, Nduk. Gak kok gak ana klambimu nanti mosok bedah kabeh, Nduk. Kayak iya sih akeh sailingku lho. Iya boleh kadang lho pas mulai lho anu keleke koyo isi sono. Ya Allah, gak kok dondomi ya. Ya Allah, saken anakmu ki. Ya wis nanti saiki tuku ndi sing ora sing tipis-tipis mah. Panjen ngono ya wis. Enak Pak. Buka ya ini ya di pasar ya. Buka sik jam piro iki? Ya saya ayo. Halo, lawani tutupin saya kontin. Ya wore aku keluwen kon mangan enak-enak jero terop aku mbok tinggal. Salamu kok gak terpuni. Kak gelem mlebu ya rum ya. Lapanganane enak-enak. Enak sari. Donat. Roti cepur. Apa mangkong? Jemblem. Onde-onde, ote-ote tahu isi. Karo ngomene apa ae? Kopior. Fanta. Sprite. Aqua botolan gede rugi kon ya. Ayo. Kon sih gengsi barang. Lah ya apa aku isin? Salah aku mang wis disawer-sawer sampe rambutku ngene iki gede-gede. Kan kok bisa kene aneh kon. Lek 1 juta nyekeli ndek. Gilani kon. Ki mangko kate, gak jawa kate ditraktir naning ta. Terus kon apa jeneng gak kenal. Kan tadi kenalan wis sama Cak Bari ya mangko. Ya Cak Bari. Oh ya wega. Oke. Sing nyawenane mangko atusane. Wong iku gak delok duwe langsung dikanek kan. Wega lah wong lanang koyo ngono seneng kudu wedokan. Gak iso ngono ya rum ya. Salah kon rondo. Ati lo payu. Lanang-lanangan. Lelek kok ndi? Dapul jaran. Jangkrik. Duh sapa sih kok ya welek temen. Mbok sapa wong iku ya? Kok abang-abang rene kok ditayari wong saete. Sapa aku kok gak tau tumane. Oh, karo aku ya rum. Kalau bacane gak guna kudunge. Jabang bayi lang. Apa iku mangko jangan nyolong rek. Ditabruk awake iku mangko lah. Ayo kena duasku iku lho. Masa nyolong masa maling. Paling ndek kedol paling mau. Ayo nanti iku mangko areke. Mbok arek rono mang. Ayo cepetan didol. Ayo. Aduh, sapa ya ku mau ya? Salah tak ilokno elek. Salah ketabrak pelosok mana? Kira-kira nguber gak ya? Oh, gak nguber. Lari. Aduh, sepuro ya. Aku iki mah gak ketok diuber uang. Iki sapa sih, Mbak? Bacaanmu kok koyo ngono iku, welek. Lah ya kok elek temen sih Mbak. Iku endi sih? Nek kok ngono sih, ojo ngono blabak ah. Awakmu kulo luwe. Welek. Oh, jadi ondal-ondal kan palang sandal kok, Nek. Aduh, itu di balang sandal lari. Siapa? Apa? Apa siapa? Temluku kari. Kari Nendi. Kak
no becak iku lho. Loh, kok iso? Kamu kau tanduk Bang, Dok. Gak lali, Mak. Loh, ya apa cukupan? Cepetan cukupan selapa takno, takno. Takno, cukupan. Apa? Boleh iku rek. Wis ada tablet carekna. Ya apa Dok wis ana tamblere. Pak no gak kena ngejoli Mak, jadi diguwak Mang dia kono. Loh, biar. Kowe iki Mak. Agi Mak malah braken Mak iku Mak. Pak no Mak agi Mak. Ayo. Ya, apa? Nok konjene. Kita nono. Tamblere ana anu. Mak ya aku Mak iki Mak. Oh, Pak no gak kena ngejoli tumblerku Mak. Tapi gak apa-apa. Aku puas wis sama wadon nang Cak Sultan. Akhirnya dipecat. Iya tanduk, anake emak ya apa sih enggak? Di anu Sip temen. lho iku sapa sih, Nduk? Mak, Iku lho. Abi coklat iku lho, Nduk. melaku medendang-medendeng Mak. Iya, sapa sih iku? Karo Mak, sapa yo? Gak tau kenal yo. Kok gak tau ketok. Apa kan? Sapa? Kenalan. Duh, Hus. Siapa kan? Tuwek. Kan ngono mangan ah. Ya wis dah. Mangan besar aku mbek wong-wong. Mangan besar Mak. Berarti wis nyareke jujur Mak. Ya apa sih tuwek? Anakmu iki mangan besar iku artine makane akeh. Bermacam-macam warna makanan. Lho Mak, mangan cat berarti hari iki Mak. Jare berwarna-warna makanan. Kok mangan kelir. Timbang aku melok kaya kon wong loro, bener aku tak ngale ayo. Aku gak apa-apa Mak, ngakune kok ngono Mak. Makan lan. Kok iso sih ngono sih Mak? Ayo Nduk, kok kaya ngono sih Nduk. Kondian Nduk ya arek kemang kaya Nduk ya. Mbok paling teko demite kali lho Mak. Iya wis Nduk. Oh ayo. Ale wis Nduk. Hano Kok kene kok aneh-aneh ya Nduk ya. Unik-unik. Ayo,